Pocong Paseban laras slendro pathet sanga. Esuk iku para siswa padha ngumpul aneng ngarep kelas. Dawuh guru kang denanti, guru dawuh para siswa nambut karya. Kaya ngono mau tembang pocong. Delengen tembang pocong iku ana 4 baris. Saben baris diarani gatra. Dadi tembang pocong iku mesti ana 4 gatra. Kuwi rumus 1. Sesuk kowe bakal ngerti sing tau dijak Pak Guru nembang ngono kuwi. Esuk iku para siswa padha ngumpul. Ha, tiba 12 carane ngitung suku kata mau ketemu 12 mongko mburi dhewe u. Nah kuwi nganggo sesuk diarani baris pisanan utawa gatra 1 12 u. Nah kuwi rumuse. Terus baris loro aneng ngarep kelas 6A atau 6O. Kuwi baris loro rumuse pocong 6A. Dawuh guru kang den anti. Baris 3 utawa gatra 3 8I. Baris 4 guru dawuh para siswa nambut karya 12O meneh. Kuwi dadi rumuse pocong petang gatra baris 1 12O baris loro 6O misale ngono kuwi. Terus baris 3 8I sak teruse baris 4. Kuwi jenenge rumuse gawe tembang pocong. Saiki tembung-tembung sing angel. Aneng kuwi tembung saka ana ing dadi aneng. Den anti kuwi ditunggu. Kuwi diwaca dhewe bacute terus kowe kabeh padha njawab kaca 23 A karo B. Engko yen ra iso WA Pak Guru atau Bu Guru. Ngono ya. Dicukupke materi dina iki, disinaoni dhewe terus digarap soale. Matur nuwun.